Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Guyu apa? Sampeyan kok kaya kucing tok tangane loro ning kono. Ne yo ditongakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Apa mburi kene? Ingon enek ora sing delok? Enek ora? Ra ketok. Bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Sinden sing mumbul bakale ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, Amin. almarhum Mega, kale Mbak Lintang Kairo. Betul. Sing biasane ngepost kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung. Wah, ya. Ngapane sing empuk? Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama. Kula badhe nembang langgam kadung tresna bawa asmarandana slendro miring. Iya. Dung tresna. Nduk Kimora. Oh, Dik Kimora. Ya. Ini ning sebelah kotak ini. Sing mirsani kok kono gen ketara sampean. Ya. Ngono ya. Njaluk disupporti biasane. Yo, kumak pang Pak. Monggo para kanca supporti Nduk Kimora. Yo. Pundi miki pon ya. Kala Nduk. Kayak jenenge tukang sane Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Duh. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Nggih. Sampeyan joget iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampeyan. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk. Sampeyan menyimak po? Latihan po? Halah kula ngasal wingi. Ngasal kula njogete. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, alah asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Oh, ngono. Ah ya syukur. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Cahayu. Duh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho kok kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep wong bangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati. Mati lah ya. Heeh, sampean yo ngono kok. Sampeyan jajal madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa ngerti ra? Silep godhong ganyong iki ngerti ra artine? Irunge mendelep, bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Ora apa-apa. Pesek iki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi kok ya ta? Nggih. Lah iya. Nggih. Saman ngerti ra? Bengi iki
ditimbali sowan sapa? Maksudnya Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih, Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo apal sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula. Kolo. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami kleru ya. Nggih. Mbah Parmi Nggih, Mbah Parmi. karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng. Kula Dereng. mboten ndelok teng pundi to. Lah piyaine teng dalem mriku. Niku lho sing ngajeng niku lho. Niku lho gawe kopiane niku. Lah yo klambi sing ndi? Ayo. Masa Sing ra? niku. Heeh ya. Mbah Siran ki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampean kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawok raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya, ngene ya, heeh. Nggih. Gocekan nduk iki gocekan. Oh, nggih. Mungkin ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbah Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbah Siran, Mbah Parmi, Ah. sampun nanggap kula mugi-mugi uripe sehat. Sik. Aja uripe, Nduk. Dibasakne sing halus. Mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun Heeh. Dipun paringi. dipun paringi sehat, Heeh. rezekine kuwatah, Lancar. Putra-putri. putra-putrine sehat, terus soleh Putune yo. lan solehah. Putune yo ditungakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh nggih. Nggih. Putu buyut sedaya mawon. Nggih. Dipun paringi soleh lan Solehah. solehah. Pak Dalan iki gone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Guri kono. Iya mburi kon. Iya kono piye. Wakeh penontonnya. Iya, heeh. Sawan para mburi kene. Inguk nenek ora sing delok. Enak ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih. Ah. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan tidak mengecewakan Mbah. Mbah sapa? Mbah Siran kali Mbah Parmi. Iya. Bayari sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning guri ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Nyapa mendelik. Kuwi Gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nah. nggih no. Bayaran pikir keri sing penting karya ya. Nggih. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengidolakan sampean. Nggih. Iki bakal dadi akar yang kuat. Kowe menjadi sinden sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, Amin. almarhum Mega, kali Mbak Lintang Kairo. Betul. So nek wis kondang aja lari karo Pak Kangkol ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane ta? Nggih no. Ya oke, siap. Mergo Langgone waduh kuwi nggih, Apa? rodok mundak titik. Iya, heeh. Jane duit pikir kari. Nggih. Ya, ora masalah. Nggih. Sampe nek berkarya dengan baik regamu ki iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap toh? Siap. Siap, oke. Napa niki? Requestaken. Mbah Siran nyuwun didhisikne kutut manggung. Oke, siap. Oke, tapi kok tak klendo dibantu kali Mbak Compe nggih. Congpe, ora congpe. Compe. Congpe. Compe. Ya. Compe. Congpe. Compe. Congpe kok congpe. Ya. Nggih. Kutut manggung. Nggih, kutut Nggih. manggung. Ya. Nggih. Ya jajal kaya ngopo? Suaramu mengko kutut manggung ki angel. Engko dibacutke kudu nyongklang ya, Nduk ya. Nggih, sik kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik kula mau kasih lop untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung. Wah, ya. Sing biasane ngepost kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung. Wah, ya. Nggih.
Maaf kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Yang penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kok lak pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo renten. Terus Diganteni sapa? digantine Pak Pung ae. Lah pomone Pak Pung renten. Pak Pung ra enek diganteni Mbah Tahan sing enom. Sapa Mbah Tahan. Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhot, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, Lin siap. luwih turta kuat bertahan. Nggih. Mengarungi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padahal ket kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok ora balik-balik. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Wih gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wis to kula tak nyanyi sik. Yo nyanyi yo. Nggih, larase Mas. Yo. Aduh, larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih. Gamelan ki larase nek pira? Loro. 3. Apa to? Slendro, Pelok. pelok barang. Oh, nggih. 3. Nyapa kok pelok barang gitu Pak Dendang? Ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing nggih Pak Dendang. Iya. Wayahe wis ngono ya. Nggih. Ora maca, ora mikir, lepas luar biasa. Kowe tapi kok lali bantu nggih? Bantu, oke. Urung latihan. Aduh. Paraku utute arso Luar biasa, Bapak Ibu sedaya niki pancen bocah ajaib lagek kelas 3 SD. kelas 4 Pak Dalam. Oh, wis munggah to? Nggih. Oh, tak kira lek ndongkol. Iya. Kowe iki pengawak apa tiba kemil lho? Nggih. Tiba kemil iki sampean agek nembang engger segone metu. Beh. Tapi kok aku dibagi ya, Bra? Dibagi. Dibagi. Tenang ae. Kok dibagi Mas Freddy. Oke. Ya, terus. Ning pelah. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimura luar biasa. Yen, suaramu iso menghipnotis penonton semene kae. Bareng sama nembang krungu suaramu kabeh meneng cep. Wis. Luar biasa temenanan. Ayo terus. Anggung nyoman
Has. Luar biasa. Ambak to bodine kaya dangkel jati. Suarane luar biasa. Lah ngerti dek. Yo. Yo, dangkel. Ayo. Wah, ngapane sing empuk? Sing samana banimu sapa? Iku sing gong. Nabuh gong. Nggih. Ya, sing nabuh gong. Sing ngerti ora sampean jenenge sing nabuh gong sapa? Ra ketok. Oh. Jenenge niku Mas Togok. Hah? Mas Togok. Togok. Iya. Tak celuken, Pak Togok kok nyauri. Ya celuken. Celuken. Pak Togok. Mas Togok. Ya, oke. Sing banter, Mas Togok. Mas Togok. Oh nggih. Oh iya itu. Pak Togok. Ora ketok nduk masalahe yo ning nggon jero gong kan tak ketok. Nggih. Peteng. Wonge lemu apa kuru apa-apa. Nah, ora ketok mergo ning jero gong wis peteng gek raine yo wireng dadi. Dadi ora. Ora ketok. Yo. Ya. No ne. Ya. Monggo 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 alah monggo monggo kemangga kemangga monggo monggo midanget Iya. Jos tenang. Lenggahipun Mbah Siran. Ya. Rawuhipun Basiran Mbah Parmi. Ya, lah nggih. Mau siap-siap Mbah Siran arep nyawer nduk. Nggih, siang nang. Heeh. Peh, berarti penak no. Bayaran plus sawer. Heeh. Penak ya. Nggih, penak. Dadi sampean seneng tenan ya. Tapi kurang siji. Waji apa? Lak sampean rasa ngoni. Oh, aku ya kon nyawer. Yo nggih. Oke, siap. Kok sik Iya ya. Lali ra. sore sore yo yo jalo jalo ngombe nas
omben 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 ata omben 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 nono Masuk lagi, Dok. Ora mung penampilan ning lek mau macak kok saya suwi, saya apik, saya ayu to, Nduk. Nggih. Sing macake sapa? Ibu guru saya. Oh, ngoten. Nggih. Pipine digawe abang-abang kaya bas ditonyo wong. Kene iki lho ketek abang-abangnya jenenge apa? Pipi abang-abang jenenge apa, Bu? Blush on ya? Blush on. Berarti sindene sampean berarti ya dikaplongi wong. Ora, kaya ngono kene abang lho, Nduk. Oh, nggih. Heeh. Weh, alise kaya uler geni. Deg. Jas. Yuk, lanjut. Pakan akan pakan Ata pakan nono Ya. Ya. Yen tan weruh yo
Ayo, Mbak Retno Jongbe, kancana nondok ki mora rene, ayo. Udo nyungklang. Ya. Nah, iki bodine meh padha, Nduk. Ya. Ndi mikir Mbak Jongbe. Ya, Jong. Nek disawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak po? Kakak adik po? Nggih, Pak, anak kula asline sementan iki. Oh, ngono. Ibu dan anak. Ya. Ngopo, Mbak anu Kimora? Awakmu kok ngefan banget karo Retno Jongbe ngopo? Omong ngono karo piyayine. Ngopo? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apa? Aku seneng nih. Engko nek ngomong elek sikilmu tak idak loh. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Lah popone sing Mas Ferdi sing tak lok nih. Ya aja wong kuwi mantanku loh. Weh. Ya Pret. Ya Pret ya. Ini luar biasa loh. Luar biasanya piye? Luar biasa. Heeh. Atasnya bocah pinten tahun 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimora timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimora to? Oke Kimora. Ya Allah. Kimora iki 2 juta. Kowe piro? 250. Kowe sak klosone, ya. Sak bire, ya. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Iya, iya. Nggih. Sing penting dharma kabudayan. Ya Dharma Kabudayan, oke. Siap. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah siapne arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresno bawa asmarandono slendro miring. Iya. Piye? Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo ki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Ngapa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Tak bocah. Nggih, bagus wis bagus. Heeh. Terus bokonge semok. Bokonge semok, heeh. Nggih, terus kula nggih lak pomone klentu dibantu. Apikan nduk atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing Oh. sing nggih, sing keloro sing ketemu Pak Sadan, Pak Saden sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Pak Saddam Hussein iki piye to jane? Nggih, kula iki lemot kula niki. Oh iya, heeh. Jajal ya. Nggih. Engko bar bawa rampung wingi Mbah Siran diaturi tindak panggung. Oke, Arep siap. nyawer sampeyan wis disuapne duwite. Tenang, Tenan. tenang iya. Mula nembang sik sing apik. Golek sak Nggih. nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Heeh. Tapi teng kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa rina napa wi? Lah sing Kuwi salah, adminnya salah kuwi. Kula sing ri
Rino wengi kuwi lho. Oh, Rino wengi. Ya nggih. Oh iya. Iki tak aku ora ero ya. Ya. Rino wengi ya piye coba. Coba. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa Ya lah sakno. kayungyun marang slirane tansah wanging netra Nanang jero ati kadung tresno satemah loro dipalarke barang ya Ramane iso. Iso lho Pak, pinter lho. Monggo latihan ora dipalarke to? nggih Niki kok biasa Dipalarke mudeng ora? Dipalarke ngerti ora? dipalarke niku napa Dipalarke iki dikendangi. Diiringi. Diiringi. Lan bawa diiringi gamelan. Nano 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 kok iso ngono nano. nggih Pak kok iso ngono nggih Iso. Iso. Iki jenenge dipalarke. nggih dipelarani Monggo anu Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak panggung, badhe nyawer nduk Kimora, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto saha Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung, badhe nyawer nduk Kimora, dipersilakan saronge nembang. Ya, ngono. Ah, ya. Monggo Pak Siran. Tuluk tuluk tuluk. dijaluk neh kok gak sida double. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Dedeng. Sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Sirang, nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer piye? Ya. Jan sembodo Mbah Siran. Panjang umur, sehat selalu, Mbah. Amin. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Sederhana, Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya.
Matur suwun. Suwun, Mbah. Terus saya turah niku. Nah. Terus saya turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Kimura kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi Mbak Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim. Ojo sing alon-alon. Ini ki ben gak udar dijogo ngono loh. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri. Biar kamu lebih bisa mandiri ya. Iya. Wis iso make up urung? Tapi engko ora arek. Ora apa-apa. Nggih. Ora arek malan. Urung kok dengan berjalannya waktu kok iso riasan dhewe. Tapi kan harus belajar dari Belajar. sekarang. Yo coba di antene kadung Tisno gentenan kali Mbak Retno nggih. Ya. Monggo. Nano nino Ayo ya. sayang. Lamat wis katon tejane yergo Yen besamu twimbo patut yatno jeni komprok nanti eman was lobanya nali lopi Nadian bebasane Ya. Monggo Pak Mari, Pak Nyodi, Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer kula sumanggaaken kalih tetembangan yuk. Pacaane sarwa Dangdute monggo para kanca. Ya. Oh.
ngene lalakonku biyen apa kon dadak ketemu pancene ditinggal gawe kelak ati salawase. Dicalenggase Mbak Retno. Nah, engko nembang meneh. Iki isih ana bintang tamu saka Malang, no. Oh, ngono.